apa sing mbok pikir ning ora nyawang sing sejatine tak rasake. Agek do jagongan ngoten niku ndalah nek manuk alap-alap. Mabur nyaut sup. Sing disaut kodhok apa beketot? Lah beketote? Beketote ndelik nang jero. Lho niku kaya ngene iki lho kuasane Gusti. Tenang. Enek wong lanang merantau ngoyo-ngoyo keri-keri tekan Jakarta dipek wong ngene ora. Bisi itu. Terus sing suci karo kowe ya sapa? Lho nek padha lho nek tekan wonten kan enten resikone to. Ning tangga kaya kula jenengan oke-oke mau ngomong hari itu duit oke ra yo ngono tok. Lho nek semacam iku tenan bareng kodhok disaut karo alap-alap beketot agek syukur alhamdulillah tibake lemah nggih omah sing abot tak gawa ki nyelametke. Moga dateng warga sing wis istiqomah nang desa yo ben. Ngoten nggih? Man yakin wong ki duwe jatah. Yo disyukuri alhamdulillah. Lah carane piye? Nek syukur kok aja dadak ngenteni akeh. Lho nalikane jenengan poso. Poso to Dek iki? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kira-kira donga mboten? Donga mboten? Mula paling mboten yo mesti bismillahirrahmanirrahim diombe mak seruput. Kira-kira nek ngombe ki entek segelas apa sak telegukan? Lho nek wis sak telegukan pesen kula ayo ndang ngucap alhamdulillah. Rasa dadak ngenteni sak gelas. Nek ngenteni sak gelas pakai alhamdulillah oke-oke lah. Kopi mangan soto. Agek sak sendok bismika. Lah yo bareng diudahar itu sak sendok mak teguk diulu.